risiko. Risi piye bendor aku mbok ngenek-ngenekno. Salah. Ngene. Wedok. Sampul ka digo ora mau. Ora. Ora apa-apa lho ra iku. Eker-eker kaya kerondo nek kae. Semangatnya pisan. Gudang garam. Lah iya garam iki lho kakek gudang uyah garam. Rokok gudang uyah. Gudang garam. Gudang garam. Garam iku ane basa Indonesia basa Jawa ne. Iya. Lah iya garam. Iya wong Jawa. Wah, iki
Dia masa gemuk enggak percaya. Nggih. Demek kok balunge paling. Kene bekas petinju. Tahu didemek kene iki. tahu demek keruk kae. Asale templean. Wis. Wong kowe malah mata mbok culek kowe ya. Nek kowe piye? Kena rasane jelek ngono. Ora roh. Sapa sing nyolek? Iki lho. Piye? Mata mbok culek ae cek ngate. Ora roh kok. Lah kena iku. Lah iki musuh. Musuh piye kene ketara ning ngene kok. Ayo. Mundil di. Tunggale jek. Mas, kira-kira tunggale jek. Haus. Sing ngaki haus. Wani aja jembur. Pas mangan usah. Mangan kok jembur. Ini kok aja mangan. Piye? Aja mangan kok. Jare pilek terus. Ya pilek kok. Ayo. Sajaan. Ayo man. Apa kowe? Macal lu banter. Aja ning tengah dalan. Aja ning tengah dalan nek wis auto. Kok dalan manggung, Mas. Kok iso. Ayo. Bature kubur. Ini ya. Kaki sini jebol. Lah jubul aku yang jubul lo dine gak malih. Woi, Eh, tuwek goblok ya kowe ku. gini. Waktu mlaku kok satu wir-wir lega gone. Lah ki lha apa ning pojokan iki? Lah nek pojokan gak apa-apa nek kenawang keceling lho. Celing piye? Kok bulurah karo paruran ini ngekek dhuwit aku kowe gak jaluk. Saiki ngene, Ngene piye aku tau ngene nganggur kok. nek dikek dhuwit gak masalah. Lurah iki turu wisan. Turu piye bulurah mah bar ngekek dhuwit 100. Wis turu. Jaluk piya jaluk dhuwit 100. Aku ning kene ndi bulurah gak ono. Ndi, ah, lho. Ndek mang wong wedok dikek dhuwit. Ya iya, Bu akeh dhuwit ya, Bu. Kene jaluk ora? gentenan. Kene. Bar wedok ganti lanang. Lah, Uang jipek kok malah. ora malah ngene enes ya. Sing ndi? Sing ndi, Bu? Bulurahe sing ndi ki ora tenan to, Ora? Iku ora seneng ki melok nyoblos apa ora? Aku dhek iki melok nyoblos. Eh, nyoblos apa lurah kene? Ora nyoblos kok Maksudnya ngene. nyoblos lurah
Sampai tak idoni malah. Gage. Idoni Gage kowe aku ngidoni. Ijo idoni ra iki kowe. Gage. Yo nira. Gage. Idoni gol. Tenan idoni. Gage. Idoni piye? Idoni Gage. Kowe. Ono lho sing kowe. Iya. Ya bang bayi kena koncone kancaku. Nek ngono diterima idoni ya aku. Sing akeh. Ayo, sing akeh. Ame kembang. Kembang. Salah-salah teh. Ya kurang. Ayo, aman. Yo ndak aman. Ya aman aman. Lah, iki nyebel jempol aku trompet, bro. Trompet jempol.
Iya. Kene ketimplung. Jajal. Iya jajal. Delok kendang. Ketimpunge Mas, ketimpunge. Aku roh. Apa? Ning kene mang ada banyu, kene ada sego. Lah. Tengah. Aku yo roh. Apa? Cetelek. Tak suara. Dadi kasus muni ta ora kok. Kendangan. Iki besare. Besane piye iku? Iki model musik apa? Liyane ketimbang yo iso. Berangan. Liyane ketimbang. Wis dadi perang. Biola. Kene. Delok terus. Request biola ora ono. Ketake ra ono ketake kok. Yo. Mbok tekati gedebukan ora ngarah disawer. Malah seneng. Lah mangkel wong tanget-tanget gak gelem. Dek niku nek kendangdutan yo disawer. Lah iya. Kendangdutan. Dia mau kendang wis mleng wis. Trompet yo wis. Karo gitar. Iki koyo sodik. Iya lah. Wong api sini-sini wong. Oh disawer. Matur nuwun. Tangan loro, tangan loro. Tangan loro. Nek dikae piye? Ganti wong ora ono kok. Iku lho. Merah iki lho. Lah, kene Mas. Iki yo saruan. Lho kok iso, Bro? Lah model iso nyemoni bojoku kok. Bojo model piye? Masa di bojo ngene. Dek. Kenapa? Tak dandani. Dandani keleru. Kene. Dia ampun ndasu kena pas. Ndasku tiyak bener rasane. Hei, jasi kulit kene kono. Dandani kono. Wis kon ndas itoke. Kudune sing didres sing ndi? Kudune yo ora kene lho. Ayo wong PC. Ngomong. Ada ora? Halo tuan.
Sapa jenenge kok? Lurah ngono kok. Lho ape dikeki nang kok? Ape dikeki nang? Ora matam. Lho raga-raga ngono. Gatel matam gatel.
Tas 1 2 1. Tas. Iki jane sapa ra dimok asa. Lebar apa langsung kowe. Tas 1 2 3. Loh. Oh. Kurang banter, engkone kon ngimbohi game kuwi nu. Loh. Ah, yes. Oh. Meracuni kancane. Piye? Lah engko dienggo nyanyi kok. Oh. Kaya sok tanggal 17. Mangkel wong ketoprake cepes tanggal 17 main keragan bintang tamune Geri Mahesa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaya palapa. Kaya MC-ne palapa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan selamat berjumpa. Malam ini akan kedatangan bintang tamu Geri Mahesa. Damai-damai, kumpul-kumpul walaupun beda umur, yang penting bisa berkumpul. Aja gelut. Aja tukaran. Diamput iku. Damai Mas, aja tawur. Ini kawasan Rembang, Bro. Cepet-cepetan tak tanem iku lho. Asa omah gelut. Karo mboke. Iku mie. Kawasan Rembang jangan tawur, cinta damai. Kowe dadi penyanyine. Dadi penyanyi kene kulino melok palapa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Koramil
Bapak Kapolsek, Ibu Lurah dan Bapak Lurah seperangkat malam ini akan kedatangan bintang tamu dari Jawa Timur. Inilah dia bersama Geri Mahesa. Selamat malam. Dikasih jalan bro, dikasih jalan. Geri Mahesa datang di kawasan Ngelasem Rembang. Inilah dia. Datang halo. Geri Mahesa. Bobo masuk, bobo brongsek matam pucok. Jawa Timur gaya petinju matam kono iki tinggal latihan. Sok ning Kragan ketoprake ana bintang tamune Geri Mahesa. Ana tambahane penyanyi Pia. Iku lho. Godes. Pia Palen. Ya palan kok iso ngono sini. Nek dadi penang, nek ana Geri kudune ning Alia. Oh, Tasya. Ana Tasya. Yo. Tasya. Nek ana Geri eneng Tas Malaysia. Oh, cocote cek iki budel. Tasya. Lah iya Tas Malaysia. Tas. Ya. Tasya. Tas Malaysia. Hadirin Saiki ta sesuk. Saiki ta sesuk. Sesuk malah nglumpukno iku mah apa sing ditata? Oh iya. Tak kumpulno ya saiki. Ya oke. Kandhane sok tanggal anu ana Geri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam ini akan tampil artis dari Jawa Timur. Jawa Timurnya Indonesia. Malam ini kedatangan bintang tamu dari Jawa Timur Indonesia. Inilah dia. Artis yang kali ini bukan artis sembarang artis. Artis kita yang cantik, rupanya dan suaranya merdu sekali. Inilah dia Tasya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah meninggal artisnya, kita tidak bisa hadir karena kelolotan. Iki gak perkara mosok metu tabuhan innalillahi. Mosok kematian. Iki ceritane Tasya lagi adus nyangking sabun. Sabun adae. Kok iso? Lah wong jenenge artis gak sugih terus iki keadaan tanggapan ono isine sabun, cap kodhok lho. Jangke. Lah sing gambar sabun ngene. Enggak mbok. Boleh. Ayo. Oh, hi xin不必记下后必记下户，立家为着力苦并个，立家无路为西家。哦，笑啊！嘿，xin不必记下，命家力无为进步立家力，为进步。Mosok macan Cina. Oh, alah yo. Sing goblok iku kowe. Sing nyuri aku. Iya kok. Oh iya masan Cina. Ke Cina kene aku membok dadi Jepang. Dadi kewan Jepang anggere omong kaya wong duwe bayi. Piye omonge? Monggo kudu. Macam ni kodong. Wis ijo apa ora iki? Lah kene tau urip ning Jepang kok, Mas. Dadine apal. Jing dong bling dong bling gao. Oh, jing bu li ja wu wi, li ja bu lu.
Rinjani bung, rinjani jumuli, hingguli jambuli jani buli, juli buli jani wilabu. Amitabha, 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 Amitabha. Kowe karek ngene-ngene lah suaraku yo remuk. Lah kowe karek gerahan lah kene dadi suara pedhot ulure. Ngene. Matam piye? Nek ngene aku ngono. Gak apa-apa, sesuk diculekno sisan. Tinggal sing api. Aduh. Mas. Aku ini keadaan bar ngombe. Ngombe apa? Lah dalang ngombe estrajos. Kudune ngombene hemaviton jreng. Lah nek batuk dikeki kalpanak. Masuk angin, masuk angin. Masuk angin dikeki rondap ndang bongko. Lah apa? Ayo, kaya mul. Oh, kok. Oh. Kok. Oh. Wow. Oh, wow, tutupin. Oh,